Halo Lur, dari Malang menyapa. Nah, iki wis ya perjalanan wis mlebu alas Gumitir, Lur. Wis teko kene iki wis rada mendung-mendung, Lur. Wis mlebu Banyuwangi iki wis hawane wis adem-adem ya apa ngono wis ya. Wis bukan karena iki mlebu alas Gumitir kemaro adem hawane enggak, Lur. Karena memang cuacane lagi mendung. Nah, iki alas Gumitir. Bu jam piro ya iki mlebu alas Gumitir iki ya? Kok lali aku Lur ya. Pokoke ndek kene iki menikmati alas Gumitir iki dan sepanjang jalan kan wis akeh wong awe-awe kiwa tengen ya. Ngono ku lapo to Lur? Ya karena aku sih pertama kali liwat alas iki, dadi yo gak paham. Terus jare kan nek ana wong tau nggawe konten jare alas ndek kene iki serem. Iki sereme sing sebelah ndi ya Lur ya? Aku dhewe yo kok gak paham ya, karena pas balik kene iki yo tetep sih jalur iki gak yo gak serem ngono lho, tapi yo mbok lek tengah wengi ya Lur ya, paling yo jane sing serem iku lek pas rene tengah wengi lek ya Lur ya. Wis iki aku ambek menikmati tujuanku nang Banyuwangi rene Perjalanan nang iki. Banyuwangi wingi ku rene Lur ya iki. Nah, aku nang ku Lur Dejawatan. Lah iku kan lek turis-turis iku lek mesti lek ngomong lek nang Indonesia iku sing disenengi ku nang Kawah Ijen ambek nang iki nang Dejawatan iki. Nah, iki tikete sakjane murah Lur, mek 10.000, cuma yo adohe nang Banyuwangi ku Lur ya. Mbok wong ndelok udan iki Lur iki wit apa ngono iki wongan wit rembesi, ya ampun ndelok wit rembesi ado-ado nang kene ndi nang Banyuwangi. Tapi yo ancene iku Lur, wit iki totoane iku lho kok iso apik ngono lho anyene Lur yo nggarai sing wong seneng iku karena iku nggene adem. Salah pas udan iki Lur, wis ketoke ngene iki udan kemruwecek iki wis sembuh wis. Nah, iki kate menikmati keindahane Dejawatan iki, wit rembesi ndek kene iki. Nah, iki ya wis foto-foto, ya wis apa ya? Iki ndek sebelah kene iki wis munggah sik ana rumah pohon. Rumah pohon iki ya ndek wit rembesine gawedhe ngono ku Lur ya wis. Ya wis ngene iki lah sensasine hutan trembesi. Yo wis ngene iki. Nah, iki